Menisan sutol, sutres tolol. Kucing kan iso digendong, lah nek taek ya gak iso ya. Yono, Yono. Yono. Lecek-lecek wis mari, ngene iki anak gak ono omah, malah sepi. Nandi ngene iki gemek, kok durung rene. Lek rene iki golek perkara, tapi lek gak rene iki yo ngangeni, tak paranane sih. Alek ganteng lek, ben nek gede dadi polisi. Kula nuwun, ana wong ah. Abane sapa rek? Kena uang. Loh, lah gak ono uang kan iki sapa? Aku demit. Oh, anjane bedes. Cuwelui demat-demit ae kon niku. Oh alah, tak pikir sapa. Kon niku sik lapo sih? Iki, ngomong anakku. Kucing ngono jare anak, lah tae lho wetengmu gak mbok aku anak. Kucing kan iso digendong, lah lek taek ya gak iso ya. Dungaren riko rene. Ora oleh aku rene. Ora oleh. Colo, sepi omahku, makane aku rene. Ngono lek aku rono iki jare golek perkara. Wong ancen iya ae uripmu golek perkara tok. Yono, Yono. Ganteng rek. Iku lho delok ana wong kesepian saknone rene. Yeh, welek ngono jenenge Yono. Yo mari iki tak jenengne Sundeng, Sutres Gendeng. Menisan sutol, sutres tolol. Kok dungaren sampean gak dodol, wis darah tinggi ya ngadepi wong utang. Duh, males aku. Males apa bangkrut? Oh, cangkemmu. Diman nyocot ae kene lho pijetono aku. Wis moreng-moreng ae ngongkon. Ngene iki ku buan jan akeh, malah ngetokno dhuwit ae aku. Des, ketularan Siti Pelo aku niku. Waduh, apa sih wong tuwek iku gak ngerti apa-apa. Dijak omong jan gak ngreken blas iki. Ngomong apa sih, Mom? Ngene iki ku lho, buan tambah akeh dhuwitku malah entek. Ya wis aja bowo lah wis kok repot ae. Mben lek aku rabi maneh, ya malah kena sing bowo. Gawendeng kene sing gadis ting-tinge durung ana pikiran nang kono. Kono malah kate rabi pat loro. Ya karepku amat wong sing rabi ya aku. Wong-wong mbikan ruwabi bareng-barengan iki lho. Lah iya, kon dhewe iku lho gak rabi ya. Duh, Ngawur, gak sopan ngomong ngono-ngono nang Tuan Putri. Tuan Putri keplecok ah. Lho, kurang nemen ae iki tak ceplese. Oh, tak jejek kon. Ngene iki mbok gawe kopi mumpung aku rene. Ilatku lho kaku lek durung ngombe kopi. Ya gulunga kono ilat riko cek lemes. Wis cepetan. Iya ya sik, waduh, tak gaekno kopi. Rene pisan yono, air kuwese wong situ iku. Waduh, gulane enterek. Jarno wis tak kei kopi ae. Kilo kopine Ndoro Ratu, wis dadi Halal lagi. haram. Iku banyune gawe kringete babi. Si kena kontol. Yo jelas gak kena ta. Mosok tahu aku kena. Tuas saya wedi. Gendeng ama. Gawan deng paicu. Wong ancen gulane entek, nyembur ae koyo dukun. Tak salin wis aku. Lah iki kopi ta racun. Wis mari salin. Ancen iki kurang ajar nyembar-nyembure. Yono, Yono ganteng. Kon niku ora pegelang ngomong dhewe. Idi, aku ora ngomong dhewe ya. Aku duwe ide. Ayo healing nang Tegal. Lapo, paling aku yo mbok kongkon ngarit. Ya iya, wong di Tegal ana wedhus ya tak kongkon ngarit. Mosok kate tak kongkon ngokop wedhus. Hade, iya ya ayo saking ae aku nganggurmu, gak nganggur ngono plaur aku nang Tegal. Wis ayo budal aja rame ae. Sing tak ngurungi Yono. Aduh, panas banget. Untung wis nggae sunscreen aku. Duh, ngalem ngono menisan mang kerubutan gelangsi. Ngarit pinggir ndi enake? Ndek isor iku lho akeh suket. Suket hijau ah.
Suket hijau, suket kuning ku lho, kuning tai. Lawakmu rupane lek ngarit kok wis pro ngono. Lah wong kene iki sarjana pengaritan kok kabeh cangkeme tangga tak babati pisan ta? Duh, jan swara ya, Mat. Ngene iki iso ditumpaki ya wedhusmu. Lah kok pikir bom-bom kara kate kok tumpaki. Wis ndak gede terus didol cek ndak oleh dhuwit. Wong kok pikirane duwe ae ya tol. Iki mben kate kok korbano ah. Enggak, wong aku ben korban rasaku kok cek simpel. Ora menisan korban semut kon, cek nyelele tok ndek untumu. Hawane jan seweger ya anjen nek ndek Tegal. Wih, kate sapa yo gede-gede. Iya, akeh pepohonan, kanok tangga sing rasan-rasan. Iya ya, wis aman, nyaman, tentram. Saman tak tinggal ndek kene wis, Mak. Iya, cek urip mbek wedhus ah. Wah, rek kok sampel. Iku jerukmu ah. Ayo fotono aku mbek jeruk. Modal Riko koyo gak tau ketemu wite jeruk ae. Engko iku tak gawe status, engko captione berkebun dulu, Mom. Wis akeh iki. Salah walai lek foto. Waduh, kurang akeh iku koyoke. Yo, lah lek kurang akeh kono menisan wite jeruke iku lho gawa mulih. Duh, iya ya, warek nyocot ae. Ayo wis mulai. Aduh. Akhirnya anjok. Aduh, kesel yo. Urip kesel, gak urip wedi turu kuburan dhewe. Yang kawa satpam kono kon lek modar cek dikeloni. Aduh, panas aku nunut adus ya, Mat. Aduh, so, Riko lek adus ndek kene ku istimewa. Apa sing arek istimewa? Banyune nggih banyu susu ah. Banyu iler. Stres. Bot, siwure nandi? Kanok sewur, gawe sendok iku lho. Sendok iki ah. Ya tahun baru marine. Arek kok sarap. Aduh, ora sampai tahun baru ya mari. Anjen arek iki bento. Lagi niat aduh sapa icip-icip.